Anu Mas kei dalan sik. Paning gambyong napa sih? Saka ndi? Gambyong pangkur apa Marianom? Mari kangen. Mari kangen. Ya wis. Ya mari apa Rik? Kuwi mana gerakane iki kur padha ning kur iringane iki beda. Lho gerakane padha iringane beda. Mangga, yo. Napa? Kowe dadi ora luwes to kowe. Lah napa? Ah kelemon kuwi apa? Ya aku ngapal lho. Lah piye ora apal kok kan joget. Dadi mah kok joget limbuk. Lah ya iki limbuk iki sange iki apa? Cinguk. Kok cinguk-cinguk cangek lho cinguk. Iya. Bali nang gone pokoke ngesahke ngono wae. Nggih. Siap. Mau ora ketang gambyong dadi nglamber ra masalah. Iya. Ngono ya, Mak. Gambyong anggere kokean gajih wis ora apik. Nglamber mari kangen. Iya. Wis diatur. Nggih. Matur sembah nuwun. Sinden nggawa pira? Sinden nggawa 8 iki kok kledang-kledang ana rawe masih ana sajake ya ditimbali karo panjenengan ingkang Mengku Karsa. Ya. Ya dimanfaatke ya, Mak. Monggo. Ya, alon-alon mbase ana jumeneng ya, Mbak yo. Ya. Ya, alon-alon mengko ben sedaya kepenak. Klintang-klintang numpak andong apel klingklong. Matur sembah nuwun. Iya. Wah, iki kerep banget pasangan karo aku ning Ayodyakarta no. Lho, Mbah Seana iki. Iya. Geng dalu, Mbak. Nggih, sugeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Wah, iya. Dagelan narusan ngene iki. Nggih, Mas menika. Awale yo datar-datar nganti tekan rampung blas datar terus. Nggih, mong terus ngledak. Ya aja ngledak. Ha nggih, tegese bubuk. Matur sembah nuwun karo panjenengan ingkang Mengku Gati. Nggih, ngaturaken panuwun awit kula katimbalan sowan wonten mriki nggih matur suwun wonten ing
adicara tasyakuran nggih. Nah, lurah karo penyalip Bapak. Nggih, Pak Lurah kalian Pak DPR nggih. Nggih, menika putra kalian Bapak kados nggih. Nggih. Putra Bapak piye? Pak Lurah niku putrane Pak DPR nggih. Nah, bener to. Wo, ngaten. Nggih, menika putra Ing bapakipun dados DPR. DPR kaping kalih. Kaping kalih 2 periode. 2 periode. Pak Lurah ugi 2 periode. Wah, luar biasa. Padha bapak anak. Iya, bapak anak dadi kabeh. Bating praja kabeh. Inggih menika nggih. Ambasana ajeng ngaturke napa? Selamat kagem Pak Lurah kalian Pak DPRD kemana monggo. Nggih. Ngaturaken selamat bisa menduduki di DPR lagi dan di kelurahan ya. Oh iya. Semoga anggenipun ini campur mboten napa nggih? Mboten napa-napa. Nggih, wong AGS kuwi nganggo campur kok nggih. Nggih, menika saged ngayomi para masyarakat warga mriki. Saya majeng. Matur suwun. Apik ngono kuwi. Tata basane sing apik. Nggih, menika. Iki ora ning wongkon DIY iki ning wongkon Jawa Tengah. Nggih, menika wonten Jawa Tengah nggih, Purworejo. Purworejo. Saking Ngombol. Hah? Ngombol gitu. Ngombor apa ngombol? Ngombol. Ngombol. Iya. Ilate metu ngombol. Ayo karo diwiwiti nek tetembangan iki sak wektune ngoyak. Iya. Nggih, menika sampun jam 1. Jam 1 dengkulmu mlosot. Lho tegese mengke sesuk rak jam 1 pun mendel mawon. Iya, nek mengko sesuk mesti bakal tekan jam 1. Iya. Dibuka rasane sik, Mak. Iya, karo Mbak Anting Lambang Se. Iya, sinden saka Kediri. Wis. Asline Kediri. Asline Kediri ning sekolah ning Yojo. Oh iya. Monggo Mbak Anting. Salon, Nduk. Saya lemu-lemu seger-seger. Wingi ketemu isih cilik saiki ndang semono ya, Nak. Ya, Nduk. Napa kula tambah gedhi? Ya tambah. Napane? Napane sing gedhi? Ya komplit no gedhe salah siji neh wagu. Gedhe salah siji maksude piye? Lah nggen pundi lah nggih komplit nek gedhe salah siji pundi mawon nek kur salah siji ya kur elik ya. Heeh. Nggih ta? Ngoten, Nduk. Nggih, Mbah. Untune ditambal ya niku. Ora tak tambah tak plester nganggo semen blawu. Wah wis. Wis. Monggo. Napa Pak De? Caping gunung. Caping gunung. Banyuwangenan. Madura. Madura. Monggo diaturke. Iki arep cilik kaya ngene ning suarane melengking-lengking. Kok jinjit-jinjit ndelok apa? Mboten. Oh ya ora apa-apa. Do mresani kowe kabeh. Cilik ning dawa. Jane lak tenan. Metit. Terus lembut deh sayang. Esuk Madura nganggo sayang. Nggih. Bar metit terus sayang. Terus Mon memajang kon keruk jenur. Apa guyu? Anu guyu ling kon keruk. Jangan ya ora apa-apa nak jenenge seneng karo kowe ya. Keruk. Kuning ratin. Artine apa nak rabinem kuwi mau? apa? Radin. Oh radiem.
Radin. Oh Radin ki apa artine? Raden. Ini. Oh Raden. Kang Mas. Yo kemeruh Pak Dik. Apa? Salah. Salah piye? Salah. Salah artinya salah. Radine apa? Cah bagus, cah ayu. Oh, kuwi Radin. Oh, Oh, cah bagus, cah ayu Radin. Kowe kok nek aku kemeruk dengkulmu melocot ora. Padake degan. Ya. Lon. Mulai mendit-mendit jarike mulai cincing-cincing. Aku iki mah nyeleding kluk. Engko tak culek nek ndi. Aja diculek. Kok mesti ndelok. Ya engko wis engko tak benak. Emane ora tau unggah-unggahke ngono kuwi. Nek salah dedek kula lho. Iki kekuatan lho Pak Dik. Kekuatan piye? Kekuatan nek ku nyuwara. Oh. Keleke buka, jarike diunggahke. Oh. Tapi saiki aku ora rangkepan. Ora rangkepan kok dunggah-unggahke. Wis aku wis wong tuwa kliwat aku wis. Untung dhuwure seng. Suwi ranteni. Ya. Oh, sil baucan. Kaya akeh gegremet apa ya? Menjiwai menika Mas. Ora nek nembang ten iya. Pantek konsentrasine tenanan. Manter ning kene ubek wae. Ya. Ya. Panas ujen ling-aling panas ujen ling-aling sayang tapi kesamplak wiron. Ya, kanca-kanca mangga. Yeah. Misowa cape lagu apa nih? Lemune sayang. Ayo ora kulino muni sayang. Ngadate kon mbokmu sayang. Ya. make bineka laben lake son berse Ya, mangga.
Ya, wah. Alon-alon aja. Allah kowe mengguk ra kowe. Wong Jembabasan kok ya Kudune alon-alon. Nah, ini ya pancen ciri khas Madura ya ngono kuwi, kudu keras ngono kuwi. Sehat. Nggih. Mula ya kendangane ya cara Banyuwangen ya. Panjen bener ngono nggih. Wah. Masih ono ya kersa joget. Lah iki ora asline ora lulusan dagelan kono. Asline lulusan seni tari. Oh. Ning gandeng seni tari ora pateko, dek ora pateko payu, rupane elek. Ha iya. Terus pindah ning nggon dagelan. Sing saya rusak. Ora kok sing saya rusak, ya nyatane rezekine liwat kono iki disyukuri wae. Kudu disyukuri. Leres. Ya dilanjutke ya, Mbak. Nggih niki layang nyuke banget ndak ora tekan gone. Ya. Songo Nyuwun Sekar Gambyong mari kangen. Nah, ayo iki Tatin kok Tatin. Tiwi sing iso Gambyong. Ya. Tiwi iso. Ya paling ora wong loro mak ben supaya gayeng. Ayo. Iya, wong loro si Tatin karo Tiwi sing iso joget Gambyong. Ya, kaya ngopo. Iso. Iso kowe iki kok iso apa? Lah kowe iki iso wis tau joget Gambyong kok. Wis tau jogetke Gambyong ayo. Piye dadak dikapake? Goleke derek apa? Kaya wis abut ling ngadeg. Oh, apal-apal wis. Oh wis kok apal. Yo, engko tak tuturi tak ajari. Mbak Seono iki pinter joget. Engko tak ajari. Engko kowe ngarep aku mburi. Yo. Pripun len joget? Yo biasane wong kowe iki. Parai ya, Mbah. Tak warai, aku ki kulino marai ning ora sportif aku. Kok nek aku wagu piye? Len joget wagu. Jodone karo sing wagu-wagu ngene iki. Lah ya, mana jenengan ya? Iso. Ya. Si Mbak Tiwi. Oh ya iso Gambyong nek iki cetha. Iso. Nggih. Ya. Kaya angka 10 ta. Jan nek niki limbukan dobel. Kok limbukan dobel? Ini siji lemu yang cilik. Waduh. Nggih. Mangga ya saka ngendi ya? Gambyong iki pamundutan saka Pakuwaja. Paguyuban kulawarga Purworejo. Nggih. Keluarga besar Purworejo. Gambyong Parianom. Ya dibukani. Saka kono. Saka kono. Lah ngono mojodono sike. Saka kono. Anu Mas kei dalan sik. Pane Gambyong napa sih? Saka ndi? Gambyong Pangkur apa Parianom? Mari kangen. Ya wis. Ya mari apa ri? Ya mana gerakane iki kur padha ning kur iringane iki beda. Lho gerakane padha iringane beda. Mangga, yo. Ya, kowe melu ora apa-apa.
Ratin. Napa? Kowe dadi ora luwes to kowe. Lah napa? Ah kelemon kuwi apa? Ya aku ngapal lho. Lah piye wong ora apal kok kan joget. Dadi mah kok joget limbuk. Lah ya iki limbuk iki sange iki apa? Cinguk. Kok cinguk-cinguk cangek lho cinguk. Iya. Bali nang gone pokoke ngesahke ngono wae. Siap. Mau ora ketang gambyong dadi nglamber ra masalah. Iya. Ngono ya, Mak. Gambyong anggere kokean gajih wis ora apik. Heeh, nglamber mari kangen. Iya. Wis diatur. Nggih. Dene piye wong angel ibu sindan-sindan iki nang Gusni Wara gelem nyinden terus ora gelem belajar joget kuwi pirang-pirang. Ya, mula ki nggo ngawekani wae. Panjen ya bener ya, Mak. Nek ana pamundutan gitu. Nggih. Sampeyan ya lulusan tari ya blas ora dong. Nun, sampeyan jarene lulusan tari ya ora. Lah kok ora dong? Nek riyen dong kula. Lah saiki kok ora iso? Ampun mboten ulangan kok kula. Wis ora apa? Aku lho nek anu nek ulangan kok sing apal. Sing diulangke apa? Ayo joget. Ayo gambyong ki joget apa bal-balan? Nun. Ayo niku bal-balan ning anu nanggap joget. Ora petha, ora cetha. Ya ampun nesu, Mas. Lah wong takoni gambyong kok ora apal ndene. Apal niki wau. Kok niku wau apal wong ra iso dinut kok apal. Sing do ngenut sing do luput. Lah sing ngarepe ya luput berarti. Lah mula aja do ditirokke kleru ditirokke. Ora dong tenan. Ngayal tenan, Mas. Nah, iki arep bocah iki. Kowe kuwi kok bocah kuwi. Oke. Ngapunten nggih. Nah, ya ora apa-apa. Nggo pepak-pepak nggih, Mas. Nggih, Mas. Kali menika ki pamundutan malih.
saka Kapten Setiono ya Kodim GK Kapten Sugiarto dan Ramil Ngawen, Kapten Slamet dan Ramil Semin, Kapten Sutiono dan Ramil Semanu, AKP Kasiwun Kapolsek Ngawen Gunung Kidul. Iki saka Gunung Kidul kabeh iki. Ya luar biasa. Nyuwun lagu Podang Kuning. Oh ya diaturake sik Mak. Ya. Sapa sing kepareng ngaturake? Sinten? Ya njupuk sinden saka daerah kene no. Ya, sapa? Mbak Lian, monggo. Podang Kuning. Menika saking mriki nggih Mas. Nggih, saking Mirit nek mboten klentu saking. Mirit. Nek saking Mirit Kebumen. Mirit Kebumen lho nggih. Monggo jeng Nduk apa sapa kene. Wah. Iya. Jejer Mbah Siono. Ya simbah ra apa-apa. Nggih, sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Siwa siapa ki? Nah? Siwa siapa? Oh, Sehono. Oh, Siwa Siono. Siwa. Sugeng tepang, Pak. Nggih. Ya, ngapaken ya lah. Kepripun? Kepriben. Kula? Heeh. Ora kepriben. Kabare Rika. Kabare nyong apik, Oh, nggih, ya. alhamdulillah, lemu. Seono iso basa kono enggak ya. Iso Rika. Iya. Rika. Dirantai ya pingget kok dirantai. Ono Nggih. dirantai. Podang Pundi Pak Kuning. Dalang? Napa, Mbak? Terus pundi kepripun? Menika wonten ingkang nyuwun Podang Kuning. Oh, nggih. Ya, diaturake monggo, Mbak. Mula Dipun kok- bawani nggih kenging. Nggih. Ya. Ya. Tibak wani heeh. Rodang goreng. Pamundutan apa panyuwunan iki? Panyuwunan. Panyuwunan. nggih. Sik iki wau nawak iki Podang Kuning. Ya, saking kapten-kapten. Oh. Ya, Kapten AKP. Kapten Setiono, Kapten Giarto, Kapten Slamet, Kapten Setiono, AKP Kasiwun nika sedaya saking Gunung Kidul. Oh, kapten sedaya nggih to. Nggih, Kapten. Heeh. Tenang. Podang Kuning. Nadyan wujud temong peksi Anggere muni peksi wangun nih. kepripun? Wangun muni peksi ngono. Peksi niku manuk. Ya iya. Apa Nggih. terwelu. Wong kula nggih tau ngingu manuk. Oh. Jeruk puter Manuke kula loro Pak riyen, Pak. loro. Nggih. Oh, manuk kok loro. Nggih kula duwe manuk loro ning mabur kabeh. Kok boros. Pripun? Loro e mabur kabeh. Golet kurungan maning. Oh, ya wis ora apa-apa. Berarti kurungane suwung iki sih. Non? Kurungane suwung ki manuke loro lunga kabeh. Suwung nggih mboten enten manuke niku Pak Dalang. Ya sesuk tak isenane manukku. Manuke sinten? Manukku. Manuke Mbah Siono. Ane ya Manuk napa? pleci. Manuk pleci siapa? Pleci kur cilik. Ya engko merobol. Heh, kok Merobol manuke nek cilik. Kurungane gede. brojol. Tegese brojol ta Ya merobol? metu mening ngono. Ditaleni. Manuk kok ditaleni trem modan ora. Kowe aja semelang aja susah nek manuk. Kepripun? Aku neng kono ternak. Oh ternak manuk. Manuk. Kagungan manuk akeh nggih. Kathah. Kurungan loro lunga kabeh. Manuk. Wah, Seono bareng karo kurungan suwung terus ning ngematke tenanan. Kaya tonji ya. Nah, iya. Apik iki. Alus manis tur ati Ndekno kok ya tok culke ngono. Kepripun? Lah, wong
alus marak ati kok ya tok culke iki kok. Niku ucul dewek, Pak. Oh, ya mulai sing nek anu dikulino dilus-lus. Manuke. Nah, iya dipakani sing apik. Kula nggih tak pakani niku, pun kula rumah tapi apik, angger isuk tak wedangi. Oh, ayo dimbrodol mau diwedangi kok. Diwedangi manuke, ayo mlayu. Wis tak trimo golek kurungan wae. Senengan kula golek isi podang kuning neno iba bunga tiku neno nyanding bisa dadi tombo ya mangga iso awan ning omah wis ora krasan keluyuran golek sing tak sayang datang mobong meter angon ku ora rasa esok awan nganti wengi eman yen nganti liya kang
matur sembah nuwun Mbak Lian. Iya. Ki melu pirang dina ngono wae saya lemu meneh iki. Kowe ora paham apa artine Mbak Lian ngendika muni manuke ndo mabur mau. Nggih, pripun to? Rondo. Rondo. Kula pun ngerti. Pun ngerti. Oh, lah kowe malah luwih glidik malah. Ping pindho. Maksudnya piye? Maksudnya ping pindho iki piye? Tegese manuk loro mlayu mabur kabeh niku. Heeh. Ha nggih. Kuwi tegese apa? Tegese manuke mabur. Maksudnya kuwi mau ping pindho mau apa? Rondo pindho. Ngono dijelaske ora. Wah kok jelas-jelas. Iki tak rahasiake sih kok. Kok dirahasiake ora? Iya. Ya disambung meneh no. Layang nanti wah kaya uwuh kaya ngene. Kaya oyakan iki. Matur sembah nuwun. Ning ya mengko dipara ya nek ora iso diaturake nggon limbukan nek wektu nentek engko ya diaturake nggon gara-gara. Ya. Sugeng dalu bucange kula Yusuf Effendi. Kula badhe nyuwun duetipun Mbak Tatin kalian Mas Katno. Oh iya. Tembangipun derek kemawon. Nggih matur sembah nuwun kagem bucange Sugeng Rawuh ing tlatah Purworejo. Matur sembah nuwun. Ya. Tin, ayo Tin. Yo. Mbut gawe meneh. Ya. Ayo. No Katno. Ayo Mas Katno. Ayo. Ora salah apa-apa cilik kowe iki ya ampuh wis munggah ngadeg kok. Ini Katno, ayo. Kur musuh iki kok leweti. Kok dadak tak gendong apa piye? Hah? Ngomong apa nek omong nganggo mic? Nah kur kok celeret gombel. Celeret gombel mencok nang uwit kur cilik. Celeret gombel? Heeh. Apa kuwi? Kewan apa? Ayo kewan celeret, heeh. Konine piye? Celeret gombel. Iya. Ana endi e? Oh, golek mic. Apa? Apa? Aja diketak-ketak. Ayo iki wis gayeng iki calon iki bakal padu wong. Heeh, aja diketak-ketak. Nek ora pentas we padu wae. Wis mau. Ora cocok e. Iya. Ya arep bawa apa caloro? Kok madu pandeng-pandengan kowe iki? Kang Senan sik bobone napa? Sesuk teng glenik ora. Ayo sapa? Wis pira swara jul ngono wae. Duetipun Mbak Tatin karo Mas Katno. Iki duet ki aku ya ora dong, maksude duet ki kon duet kon nembang apa duet kon ketoprakan apa piye aku ora dong. Kon duet. Pun iki Pak, pun kedadean. Ya. Lho, pocong. Wis dadi. Nyanyangan apa kok kedadean Tembang pocong. Wis dadi. Piyai Purworejo kok mentok pameri pocong. Pocong iki wong ngarit wae iso nembang pocong e. Napa, Pak? Mak sing dawa sing ganti. Sing arep kowe arep golek le cendhek mingan ming bapak pocong cangkemmu marep mandhuwur. Cangkeme Ganti. Ayo sing ganti sing dawa. Kowe iki apa lho? Kowe pengen apa? Nembang apa? Nembang apa piye? Wil. Iki padu tenan. Dialus tin. Dilus tin. Panjenengan menika ajeng nembang napa Mas Katno? No Katno. Sinom grandel ya. Hah? Sinom grandel. Grandel. Sinom grandel. Ya, suarane apik kok dimaning-man. Ya. Kualik piye? Memanismu. Apa e? Jare kualik iki apa piye? Angu jiwa Ora kowe dadi wong kok bendina salah iki piye to? Salah apa? Jarike bener ning lereke salah. Lah wingi jarike liyane do ireng kowe putih dhewe. Salah lembadek iki. Hah, salah ning bathik. Lembadek iki. Nek omongan mbok sing seno. Omak-omi. mbok set. Ora usah wedi. Pun seru ini iki, Mas. Lah wis semono kuwi seru. Pun seru paling seru. Rindik banget kira. Ha wis kesuwen tekan. Agawe ruh citeng kalih
apik. Roro napa loro? Ya karemu kowe milih loro apa roro? Lah wis iki kok Hah? Roro opo kang si naptyo upama mundhuta sekul rukmi tartamtu tak turuti kuwi mikir tok mut piye no kok mambu nek suarane apik nek nembang nek guneman kok klesak-klesik. Bahasa nembang ya apik. neno ibarat wong numpak prau lumampah tanpa welah ing madyaning ing madyaning coloni neno temah kunjing hanggenjong neng paku lingan Pon, Pak. pun nggih Pak atibake apa Tibake apa? Lah kowe kok anteng arep sing arep nyanyi kok aku meng bawa ya ora karo joget bareng. aku rasan joget Ya sae-saesane. Cah iso-iso. Aku mau ya ora iso kon joget kok. Lah saiki kowe ya joget sae-saesamu. manut karo tatin Tak manut tak antri. Wis kok manut mbane dicengkiwing Kowe kowe mah. ngapa? ayo sasenengku Ya ngene nang kene joget karo aku. nyanyi lekas Galak. Anu kembang rawin apa gubuk asmara, Pak? gubuk asmara ya kena kembang rawi ora apa-apa Kowe milih apa? Milih nang gubuk apa milih kembang rawe? milih lungguh Milih lungguh? Milih lungguh iki, Pak. Lungguh nang gubuk ngono ya. Piye sing cetha to? Aku urung tau ndelok kowe joget, aku tak ndelok. Ngono lho. kanca-kanca pernawit ya urung Oh. Setuju lagi? Ora. Ya ket. Ya piye? Sing nganggo kendangan kuwi lho, Pak Mantri berarti ini anu wae, gubuk wae. Ben. ya nganggo gubuk sing engko Yes, dicaipongke ya mangga Yen liwat. we Kowe piye? Aku wis do nyanyi lho, Bocah nakal tenan lho iki. Kok njur ra tanggung jawab ditinggal ning gubuk dhewe iki kepiye to kok iki? Edan kok iki. Demara ana duwite lungguh ya kowe. Karena Iki ana tenangno pikirmu. ya lah apa mesake Ya wis kono ngasuh. sesuk nyegat kol mulih nang omah Ngombe ya alah. wis karo simbah wae ya. Oh simbah wae. Simbahnya apa-apa siap ya, Mbak? ya ngono kuwi le ngampet nguyuh wis tenanan lho Karno iya Yen liwat aku kelingan gubuk kae biar tahu lele
apik. Santai wae aku duwe timpeng penyurak. Iya. Penggireng. Heeh, anting ki engko nggirong limbukan, kok bar limbukan mesti turu. Iya. Awas semangat ya Ting ya. Keselen kok kan. Isih bocah kok ya. Ting. Catatan sajroning ati. Jos. Lolo. Jos. Lolo. Buka sithik. Jos. Lolo. Buka sithik. Jos. Buka sithik. Ayo tambah gayeng nek di senggaki. Ora anggone barang yo ngawur wae. Ae. Lo. Watone jas-jos. Iya. Ya, Marai gayeng kok ya. Iya, iki mau jane apike karena di fragmenke ketoprak ning bocahe ora gelem kok. Iya. Iya ora apa. Gampang lara. Oh iya. Anggere menika fragmen ketoprak terus sesuk bengi ora mangkat. Iya. Masuk angin, kerokan gondas. Oh iya. Wah, kerokan kok gondas. Ayo wong mumet kok sing dikeroki rak gondas. Iya, pancen yo ngono ya, Mak. Ya iki genti, yo di taturke sing pungkasan ya Mas ana ya. Monggo ndak lakone ora tekan. Yo, Mbak Ayu monggo Mbak Ayu. Yo. Mbak Ayu jumeneng. Kowe ora usah begijikan yuk. Alon. Mergane lagi meteng enom. Oh. Wis pokoke tak gemateni nek agek meteng ngene iki. Heeh. Digemateni piye? Tegese iki ora piye-piye. Lho piye ta? Hati-hati. Oh, lek hati-hati piye? Lek hati-hati ditetah. Apane sing ditetah? Kis, Bang. Piye kok malah laporan Piye ta? Oh, iki tok andani nang omah ya. Ora. Piye? Ora piye-piye. Kok tekon? Ayo, yo ora apa-apa, mbang meneng wae kok. Kok ora apa-apa ya engko disengeni bojomu kok ora apa-apa. Sapa yang disenengi? Sengeni kok disenengi. Kok aku disenengi bojomu ki edan mo. Iya. Yo Aja banget-banget nyawang sehono lho yo engko ndak anake kaya sehono. Waduh, ame-ame jabang bayi. Tenang. Heeh. Senajan elek ning sesuk kuwi dadi wong gedhe. Lah iya, Nek saya suwe ya nyawang saya aku. mundak gede, masa cilik terus. Lah apa aku kleru? Lah mau jare dia mau. Ora. Seneng aku karo iki. Lah piye ta? Rumah aku kaya judu ngono lho. Ayo. Yo ora. Anu Mbak Ayu apa jenenge iki kena sing nyuwun apa jenenge iki? Dor. Apa kuwi? Banci loncat. Iya. Oh, Bajing loncat kok. Oh, ondeng bajing loncat. loncat. Bajing loncat ning nggon banci piye? Mangga dibawani Mbak Ayu. Nggih. Yo. Diarteke mboten iki? Rasa, waktune wis jam. Kowe ya eno ya Iya. Oh, nggih. Mangga. Bajing loncat. Gunung. Galunggung. Ayo kuwi Gunung Galunggung. Oh. Ndelok saka ado rak gunung e. Ayo. Rak ya ene. Gunung Samadang ketunjang. Telaga. Yo. Goleki apa?
kurulan sungkan yuk jugeti Mas Yono yuk Rasa
Matur sembah nuwun Mbak Ayu ya kejaba saka kuwi iki ya wektune wis ngoyak mak iya mula engko disambung gara-gara ya ngger ya teruske dhisik ndak lakone ora kecekel ya katuran lenggah masyana Mbak Ayu ayo di awak dhewe sing ngaturke crita no iya yo mak tak dherekake mak tansah marpamaring sapa Sinuk maya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning